Semua terjadi begini.
pisanan ketemu sliramu tratapaning jero dodoku esemu manis kang kaya madu citramu endah kaya widodari gawe ayeme ati endah suaramu naliko tatambangan ning ati
Tipis ning resepsimu nyekseni ijab
tapi jebol tamu undangan. Rasane bingung isih ra percaya, telung sasi wingi aku isih pacarmu. Sebab saiki ana wong liya, rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu. Awale indah kini berantakan, kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan. Aku gagah teko ning resepsinan, kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan. Aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar. Minggu esok atus berobat gas tipis ning resepsimu, nyakseni ijab kabul kue robo jamu. Statusku mbiyen pacar, saiki tamu undangan. Kelangan kue aku oleh ijol prasmanan.
pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong kere selalu dicampakan? Menggigit hatiku aja remuk kau abaikan. Tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang. Meski disepelekan ku coba mengusahakan. Romos rene ku berjuang, cintaku takkan pernah latah. Kowe tetap tak sanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka. Tapi yen wis bab setia, aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku. Bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Duh sayang ngapuntene saestu, yen dereng saka nuruti apa karepmu. Tapi ojo sumelang, ana dina liyane bakal tak upayake, mbuh kepiye carane. Niken, cantik banget. Saben
semi puspita ing taman sari manglong manungsung wangi kalawan wulan endasari ngambarum sasmita sang kumbang wawayang ngrangsang pucuk sarining kambang
suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasane hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisi kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang